Nomor WA-mu wis ganti, tak tulis aku nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Ayo Pak Rudi, lagunya dituruti nih. Fotomu isih tak sip, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono, ketemu ra ketemu sedelo, ning ngimpi yo wis ra apa-apa. Mati tekan saiki, kowe ning ngendi aku ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal mien tak tinggalke. Apa kowe salah, aku tak sing ngalah. Ulang Pak. Hubungan ojo Kok mantuk sih? Bisa lagi ya? Yen sing Oke. ono waktu nggo ketemu, Hah? pisan wae tak sih. Terima kasih Pak Yit, Pak Sukir, hati-hati di jalan. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nopo kabeh kenyataan. Asik. Sampai Mas Mani sinten do, kok ayu men namanya Adik Citra. Yo. Lan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal mien tak tinggalke. Apa kok kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen se ono wektu nggo ketemu, pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nopo kabeh kenyataan. Malam Mbak Putri ini sinten Mbak, suaranya kok bening. Ini adik saya ya, makanya suaranya mirip saya. Oh enak toh. Mbak, yo. Saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, Asal. ning kene jaga
satu lagu lagi. Dua lagi ya boleh.